apa UAW cuy, Honda HR-V jangan ura umum api ya. Alah sulap cuy tiba-tiba cuy. Waduh, wah nek tanggoku cuy. Yoi mas. Oh, geledekannya ngawi cuy. Mas, geledekanmu tak pake suket sawah. Awi cuy geledekannya enek. Enek tulisannya YouTube tapi saya gak genah tulisannya apa. Wah, mantap cuy. Wah, geledek, geledek, geledek. Eh, anak tulisannya alhamdulillah. Wes sampe mule dadak ketemu kanca-kanca cuy, malah gak sida mule neh. Ya sak apa-apa lah. Los pokoke. Wah, enek Avanza-nya cuy. Kokono cuy. Golong kuping. Kok yo apa toh? Ketek angin. Oh wadidaw, wadidaw. Pak, dadah pak. Dadah. Oh asik. Pak E, Pak E kamu tidak tapi muka senyum kok. Modelnya kayak preman takut istri. Waduh, polisi cuy. Untung enggak celometan cuy. Wah, celometan ini polisi so Senin ini kayak mbien cuy. Senin ini sih enggak mergo celometane cuy. Mergo kemepetan kabeh dalan mean. Dadi kon minggir kok aja mepet-mepet lah di kono. Wah, kae cuy. Ana mbakku cuy, mbakku lewat cuy. Mbakku apem cuy, mbakku cuy. Oh, sulap cuy. Pa pa eh aku pra aku pra aku mesti aku iki lek ditawani dhuwit entian dhuwit tok dhuwit tok eh dhuwit tenan le ala uang mainan yo wes hati-hati hati-hati mbak masak apa meng yo wes engko ndang tamu le engko. Tujune mbak aku gak izin ngakoni aku adik cuy. Lah sampai izin, waduh bahaya cuy. Bisa dicoret saka kakak cuy. Waduh. Mangan sih cuy, apa ki cuy? Wo tahu cuy. Cuy. Cara mendapatkan makanan cuy. Andi sih cuy, gambar iki kok gak ketok cuy petenge kam. Wah asik. Wait ya, yeah. HP gulung kuming we. Aja gulung kuming toh. Ya wes cuy, dadah cuy, dadah.